A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Qala rahimahullah ta'ala. Wa ayatul lahum lan iku dadi ayat tondo. Wa ayatun iku dadi ayat tondo atas kekuasaane Allah lan sifat wajahnya itu Allah. Wa ayatun iku dadi ayat lahum keduwene anna hamalna dzurriyyatan fil fulki. Wa ayatun iku dadi ayat atas sifat wajahnya itu Allah lahum keduwene kono al Mekah. Atau kufar Mekah ana utai sunai sun kamalna iku wis ngemot ingsun dzurriyyatahum ing anak dzurriyyatahum ing dzurriyae mbah-mbahe maksud dzurriyae iku bapak-bapake mbah-mbahe dzurriyyatahum ing mbah-mbahe atau bapak-bapake lan mbah-mbahe kufar Mekah tamat mbah-mbahe mereka kumpul ke dalam perahu. Orang maca sawal Madinah al Madinah oleh Islam kaya kumpulan Imam Yakub dzurriyyatihim. Kamalna dzurriyyatihim untuk jamaah. Pira-pira mbah bapake lan mbahe. Kufar Mekah dijami kelan jamaah. Waman lam yasma waman utawi wong lam yasma kang ora jamakna sapa man diwaca mufrad dzurriyyatahum. Nasaba iku nasabna sapa man ya ing lafal dzurriyyah. Wal muradu te kanthi karepna dzurriyyati kan dzurriyyah iku ala bau pira-pira bapak wala jadu pira-pira mbah. Wasmu dzurriyyatu te asma dzurriyyah iku ya kau tumibo apa asma dzurriyyah alal aulad ing ati pira-pira anak. Iya. Dzurriyyah itu ya anak ya bisa, anak turun, nenek moyang ya kena. Yang maksud di sini anak apa? Mbah-mbahnya, nenek moyangnya. Kalau dzurriyyah itu bisa dzurriyyah anak turun, bisa dzurriyyah nenek moyang, bapak-bapak, mbah-mbah, maksud di sini bapak-bapak lan mbah-mbah. Fil fulki dalam perahu al-masjuni kang dikebai. Apa isi mengkono fulki ail mamle dikasikan dikebai apa mulki, apa mulki, apa fulki. Al-masjuni ail mamle dikasikan dikebai apa fulki. Wal muradu tekan karena fil fulki kelawan fulki. Iku safinatun nuhin iku peraune Nabi Nuh alaihi wassalam. Wa ulai utai kufar Mekah atau ahli Mekah. Wa ulai utai kufar Mekah atau ahli Mekah iku min nasli. Man iku saking anak turune wong kumilakang dimot sapa man ma'anuhin saka Nabi Nuh alaihi salam. Wa kanulan ana sapa ahli Mekah utawa kufar Mekah. Wa kanulan ana sapa ahli Mekah utawa kufar Mekah iku fi aslabi abin ku dalam pira-pira iku kasih pira-pira bapake kufar Mekah atau ahli Mekah. Qala ba'dhum kau sapa setengah ulama. Jadi wakalan ana sapa kufar Mekah atau ahli Mekah itu biasa di atin dan pira-pira iku kasih pira-pira bapak ahli Mekah. Wala kau sapa setengah ulama al-muradu tekan dikarepno fulkil masjid kelawan. Fulkil masjid perahu kanthi kebai iku safinatu hadza zaman iku peraune iki zaman. Ana sing dawuh ngono. Wa dzurriyyatuhum bisafina ala tajrifil bahri. Wa dzurriyyatuhum lan utai pira-pira anak turune ahli Mekah iku bisafinati iku ing dalem rau alati kang tajri kang mlaku apa safina fil bahri ing dalem segara. Walaisan ora ana lahe kedue safina ya apa tangan. Warijlun lan sikil ora di tangan ora di sikil safina rau. Atau bisa menempuh apa safina masirata isyrina yauman yang pelakon 20 apa yaman dinane pelakon 20 dina iso ditempuh fi yaumin waqidin dalam dina kang siji. Hadza kulluhu yadul ala qudratina. Hadza utawi iki Allah Ta'ala hadza kulluhu yadul ala qudratina. Hadza utawi iki anna hamalna dzurriyyatan fil fulki mashhud. Hadza utaiki amal nazriyatan fil mashkun tulis kabeh hadza kiyatul kunutun apa hadza kulluhu ala qudratin ing ngasih kekuasaan ingsun.
Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Lan gawe ingsun lahum krono are ahli Mekah min misli saya sepadane fulkil maskun ingsun gawe ma ing perkara ma min mislihi yarkabuna kang numpak sapa ahli Mekah dan ingsun gawe untuk mereka ahli Mekah perahu yang mereka tumpak yang seperti fulkil maskun. Kila diucapno aroda ngersana sapa Allah fi kelawan ma yarkabun asufuna ing pira-pira rau alati kang umeh kang digawe apa sufun digawe batas sapinati nukin dasabatane perahu Nabi Nuh alaihi salam sing digawe diproduksi perahu setelah perahu Nabi Nuh alaihi ati yang ngasih tingkai Safinati Nuh. Wakilan ucapno arota ngersakno sapa Allah fi kelawan mayar kabu ngersakno sapa Allah fi kelawan mayar kabun asufuna ing pira-pira perahu asyira kang cilik-cilik alati kang tajri kang mlaku apa sufun siwar mlaku fil anhari ing dalam pira-pira kali oleh mlaku ning kali kalsulki kaya perahu al ibari kang gede-gede kalsulki kaya pira-pira perahu kaya pira-pira perahu al ibari kang gede-gede filbari ing dalam segara sing arane ngono maksudnya mereka pun perahu cilik-cilik kaya perahu gede sing segara itu. Wa hadza utaikil arada bisufan aswar iku kalau kota ta itu imam kota ta wa boha kilan imam boha wa wiri malane kota ta toka. Wala waru ya lan riwayat Ibnu Abbas sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu apa sing ruya al-muradu tekan karepno min mislihi lawan dawu min misli mayar kabut lawan dawu min mislihi padane kuwi masun utawi kan dikarepno dawu min mislihi iku al ibiru iku unta itu yang misli fulki unta filbari ing dalam daratan kasubene kaya boro-boro perahu filbari ing dalam segara. Yani ngersakno sapa Allah kala gawe ingsun lahum rono alu Mekah filbari ing dalam segara ingsun gawe asufuna ing boro-boro perahu biar kabuna kang numpak sapa alu Mekah ing sufun wa khalaqna lan gawe ingsun lahum rono alu Mekah filbari gawe ing dalam daratan ingsun gawe al-ibila ing unta wal farasalan jarang wal baglalan fiwal wal khimaran khimar yarkabuna kang numpak sapa al Mekah ing ibil faras bawal dan khimar wa yang milan padha mati memberi muatan kan mati sapa al Mekah memberi muatan wa yang milan padha mati sapa al Mekah askala pira-pira barang abote al Mekah iki makna ning gone ibil faras wal khimar akan pira-pira barang abote al Mekah. Wa hadza kulluhu yatilu ala qudratina wa quwwatina wa hadza uta'i khalaqna lahum min mithli ma yarkabun kulus kabana hadza itu yatilu nutono apa hadza kulluhu wa hadza uta'i wa khalaqna lahum min mithli ma yarkabun kulus kabana hadza itu yatilu nutono apa hadza kulluhu ala qudratina ngasih qudratin insun Allah wa kekuatan insun Allah. Wa inna sya'nu ghrikum fala syarika lahum wa lahum yunqadun. Wa inna sya' ya nasih mana mayar kabun kapal terbang ya mayar kabun kalau mengalami misi mayar kabun itu ya kapal terbang itu mati ngono itu dari kan ditunjukkan ini wa inna sya' ghrikum fala syarika lahum wa lahum yunqadun ya apa nek ngersakno maka ingsun keremno mereka ora iso ora ana sing nulungi lan ora iso diselametno kapal terbang ae ceblok wis mate kabeh ngono. Kabeh. Iki nek sak niku salah satu walahum yungkodun nek kapal kerem jek ana sing selamat. Kapal terbang ceblok mate kabeh walahum yungkodun. Nek sing maya kabeh misi kabeh adalah kapal terbang. Wa inna sya' lamun ngersakno sapa ingsun. Wa inna salaman ngersakna sapa ingsun nughrik mongko ngeremno ingsun ruming alu Mekah. Salah syari kholahum walahum yungkodun. Salah syari mongko ora ana kang nulungi iku maujud lahum marang alu Mekah. Walahum lan ora uti alu Mekah iku yungkodun iku diselametno sapa alu Mekah. Salah syari mongko ora ana kang nulungi iku maujud lahum marang alu Mekah walahum lan ora uti alu Mekah yungkodun iku diselametno sapa alu Mekah. Lamu bisa dikasih orang kang nulung iku majid ra marang al Mekah wala lan ora udah al Mekah yang sunah itu selamat sapa al Mekah ora selamat
minal ghurqi saking ker. Wa qala ta'ala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wala akhadha lan ora ana wong suci yung kizuhum iku nyelametno sapa akad ing Al-Mekah nyelametno min azabi saking siksa ingsun illa rahmatan minna wa mata'an ilahin illa rahmatan kejaba welas minna saking ingsun wa mata'an lan nyeneng-nyeneng ilahin temeka marang mangsa suci ai ila ing juga ajalin tegese tumeka dadi tuku pira-pira ajale Al-Mekah tegese tumeka tegese ila ing juga ajalin tumeka marang dadi tutupe pira-pira ajale Al-Mekah yakni ngersakno sapa Allah la akad ora wong siji iku bisa nyelametno sapa akad ing Al-Mekah min azabi sisa ingsun illa anarhamahum kejaba yen to melasi ingsun ing Al-Mekah ila ing kuwe ajen temeka dadi tutuke pira-pira ajale Al-Mekah tak welasi ya selamat ngerti welasi ya mate kabeh wa ila qila lahum muttaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun qala wa ila qila nalikane diucapno lahum marang Al-Mekah apa sing diucapno itaku wedi sira kabeh mak ing perkara bena idukum kang ing dalem ngarep sira kabeh. Amalan perkara kalfakum kang ing dalem mburi sira kabeh. Wedi ya marang perkara sing ngarep lan mburimu la alakum menawa sira kabeh. Turhamun iku diwelasi sapa sira kabeh. La alakum menawa sira kabeh turhamun iku diwelasi sira kabeh. Al muradu te kan digarapno bima kelawan perkara bena idukum kang ing dalem ngarep sira kabeh iku adunya iku dunya maksudnya bena itu adalah dunya. Yani ngersana sapa Allah ibaru wedi sira kabeh ing dunya. Wala takrobulan ojo marep-marep sira kabeh ing dunya. Lakilah ucapno ma bena dikum utahe kang dikarepno kelawan dawuh ma bena dikum. Ma iku perkara asoba kang mekenani apa ma mekenani man ing wong qablakum kang ing dalem sedurunge sira kabeh. Bayane minal umami pira-pira umat. Iku maksude ma bena dikum sing aran ngono. Perkara sing ngarepmu yaitu musibah-musibah yang menimpa kepada umat-umat sebelum kamu. Wedi marang musibah sing kaya musibah umat sebelum kamu. Wa ma khalfakum. Utai kang dikarepno kelawan dawuh ma khalfakum, perkara sing ing dalem guri sira kabeh iku azabul akhirat iku siksa akhirat. Wa wa takil ma benaikum ma asaba man qablakum minal umat. Iku kalau kota iku dhewe kota muqatilin lan imam qatil. Wa jawabu idza tajabu idza wa idza qila lahum tapi idza di wa jawabu idza tajabu idza iku madhufun dibuang wa jawabu idza tajabu idza wa idza qila lahum taqu saterus iku madhufun dibuang dadi rute takdire jawab iku idza qila nalikane diucapno lahum marang Al-Mekah apa hadza iki ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun kalau mereka dawi iki didawi perintah atau diperintah ittaqu ma baina ikum sak teruse a'radu mongko mengo sapa Al-Mekah mereka mengo a'radu mongko mengo sapa Al-Mekah lah kok ngerti jawabe iza maksud takdir adalah a'radu jawabe kok a'radu kok ngerti nek jawabe a'radu bidalil lima kelawan dalil perkara bakal kang dalam sabadane mau dawuh wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa turhamun itu dawuh iku illa kanu anha mu'ridin qala rahimahullahu ta'ala yakni ngersana sapa Allah idza qila nalika itu jami kufar marang pira-pira kufar Mekah apa sing dicapno ittaqu sira kabeh main perkara bena itu ku kae dalam ngarep sira kabeh wa malan perkara kalpaku main dalam mburi sira kabeh lalaku menawa sira kabeh ku tanah aluna iku merkule sira kabeh merkule rahmat Allah taala padaku nunalan ana sira kabeh iku minal mukminin sing asing pira-pira mukmin nalikane dawuh ittaqu ma bena itu ku sak terus diucapno kepada kufar yuridu namung mengo sapa kufar diucapkan pira-pira wajah kufar
wala ismauna ora padha krungu sapa kufar kalam Allah ing kalame Allah taala. Wa qila lan diucapno apa sing dilama bena etikum wa ma khalfakum utai maksude ma bena etikum wa ma khalfakum iku minaz dzunubi pira-pira dosa wal maziyati kang wis kliwat wal mustaqbilat lan dosa kang bakal teko iku ma bena etikum dosa sing wis kliwat ma khalfakum dosa sing bakal teko ana sing nafsiri ngono. Wakila tu ucapna al-muradu tekan dikarepna minum sange mabena di kuma makul pakum iku atunubu zahir atau beberapa dosa kang zahir wal batin atulan dosa kang batin wakila tu ucapna al-muradu tekan dikarepna mabena idikum tekan dikarepna mabena idikum minal azab alladhi yanzil minas sama tekan dikarepna ma al-muradu tekan dikarepna ma bena itikum utawi al-muradu teka dikarepna ma bena itikum kelawan dawu ma bena itikum iku minal azab iku bayane siksa ala dikang yanzilu ka medun apa azabina same sing langit. Jadi perkara sing ngarepmu yaiku siksa sing medun sing langit. Wa khalfakum lan utawi dawu ma khalfakum iku minal azab iku sing siksa ala dikang yakuju ka metu apa azab minal ati sing orang sing gurimu maksudnya siksa sing metu sing bumi. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wa ma ta'tihim lan ora tekohim ing ahli Mekah utawa kufar Mekah. Min ayatin apa ayat suci min ayati rabbihim kang saking pira-pira ayate pangerane ahli Mekah. Ayat dalatin tegese ayat kang nuduhno ala risalati Muhammad ing ngasih keutusan Nabi Muhammad alaihi wasallam. Lan ora teko ing ahli Mekah atau kufar Mekah apa satu ayat dari beberapa ayat di pengirane. Illa kana kejaba ana sapa kufar Mekah atau ahli Mekah anha sangka ayat mu'ridina iku mengo kabeh mesti mereka mengo. Ayat yang menunjukkan atas diutusan Nabi Muhammad mesti mereka mengo. Wa idza qila kan diucapno lawan marang ahli Mekah apa sing diucapno anfiku nafaqoisi anfiku mimma razaqakumullah anfiku nafaqono sira kabeh mimma sing ngasain perkara zakat kang paring rezeki kang sira kabeh sapa Allah. Bagian perkara sing dikarepno ning kowe dening Allah itu supaya dinafaqono. Nalikane mereka didhawuhi ngono aiza ketika senarkan diucapno kufar marang pira-pira kufar Mekah antiku paring nafkah sira kabeh mimas ngasing perkara atau kaum paring kumi sira kabeh sallallahu alaihi wasallam Allah. Maka bagaimana kufar Mekah kalau diperintah supaya menafkahkan sebagian rezekinya? Qala mongko ngucap sapa alladzina wong akeh kafaru kang kafir sapa alladzina lil ladzina amanu. Marang wong akeh amanu kang iman sapa alladzina ngucapi anut imu mallau yasya'allahu at'amah. Anut imu apa to paring mangan sapa kita. Ay anar rezeki tegese apa to paring rezeki kita man ing wong. Lau yasya'u kang lamun ngersakno sapa Allah Gusti Allah. Atama mongko paring mangan sapa Allah ikmat. Kalau kufar Mekah diperintah ayo sebagian isimu namparono sakono wong. Maka mereka jawab tentang orang-orang yang iman. Oh, apa kita memberi makan? Marang wong sing lamun Allah ngersakno memberi makan, dia akan diberi makan. Wadzalika uteqara alladzina kafaru alladzina amanu anutum malau insyaallah atama. Kenapa kok mereka jawab ngono? Iku anal mukminina kesune pira-pira mukmin. Kalau itu padha ngucap sapa mukminin kufar Mekah marang pira-pira kufar Mekah. Piye pengucape mukminin kepada kufar Mekah amfiku. Napa paring napa kok sira kabeh al masakin ngasih pira-pira miskin. Mimma sangking ing setengah sangking perkara rohitum kang seneng sira kabeh bayane min amwalikum pira-pira bondo sira kabeh. Jadi mukminin kata kepada kafir Mekah wong kafir bagian bondo sing seneng iki mbok yo dinapakono marang masakin. Maka kala mongko ngucap sapa al kufaru tau pira-pira wong kafir. Kok jek mongko ya. Kala ngucap sabal kufar pira-pira kafir anar juga apa paring rezeki sapa kita man ing wong lau ya syau kang lamun ngersakno sapa Allah Gusti Allah. Rozako moko paring rezeki sapa Allahu iman. Walam yarzuku
ing kali ora paring rezeki sapa Allah ing man ma kudrati sertane kudrate Allah aling ngase rizkihu aling ngase rozaqahu aling ngase rozaqahu panah numakote kita iku nuwafi kita masyiat Allah ing kersane Allah taala wala nutimulan ora paring mangan kita man ing wong lan yutin kang ora paring mangan ing man sapa Allah Gusti Allah taala dicapai mereka. Jadi kufar Mekah nalika dikandani wong mukmin. Sebagian pondok mbaya di nafakono marang wong miskin. Mereka menjawab, apa kita memberi rezeki marang orang yang saat kata Allah bersama maka akan memberi rezeki. Tapi kenyataannya Allah tidak memberi rezeki padahal Allah mampu memberi rezeki. Makanya kita ya nyocoki kersane Allah. Allah orang paring ya kita ya gak paring. Nah, kita orang beri makan marang orang yang tidak diberi makan oleh Allah. Itu jawaban kufar. Wa zautai fanahnu nuwafiqu masyiatullah. Panang zautai fanahnu nuwafiqu masyiatullah itu mas-ngasem perkara ya tamasakan tetekelan iklan masabal bukola utawa wong kang medhit. Jadi dalil sing kaya ngene iki termasuk dalil wong sing medhit. Jadi kita orang memberi itu nanti dikersana dening Allah orang memberi kok. Kalau wong kuwi dikersana untuk menerima rezeki dari kita. Jadi kita ya manut kersane Allah. Itu dalile wong sing ya kuluna ngucap sapa bukhola ya kuluna ngucap sapa bukhola lanuti wa dautena kan wa ku masyiat Allah itu mas ngasih perkara termasukkan tetekelan iklan mas sebal bukhola promosi medit ya kuluna ngucap sapa bukhola lanuti ora paring kita man ing wong halo maka ngaling-alingi iman sapa Allah Gusti Allah ngaling-alingi rezekine man wa zamu utai penyanane alu Mekah utawa kufar Mekah wa zamu utai penyanane kufar Mekah hadza yaiki nahnu nuwafiqu masyiatullah hadza iku nahnu nuwafiqu masyiatullah juga dengan batal mereka pilih kok penyonon iki adalah batal li Allah Gusti Allah taala itu agna itu dadekno sugih sapa Allah pada kholqi ing setengah makhluk Allah wa qara lan dadekno fakir sapa Allah pada setengah kholqi Allah dadekno sugih sebagian makhluk dadekno fakir marang sebagian yang lain ngono mau ibtilaan karena ujian tadi suka ujian, jadi melarat ya ujian. Ibtilaan korona uji. Pamanaan mau nyegah sapa Allah atunya dunya minal fakiri saya fakir lagu lan ora kok medit minusnya Allah. Allah tidak memberi dunia kepada fakir ora kok medite Allah. Tapi uji Allah kepada fakir. Wa amara lan perintah sapa Allah al-ghaniya wong sugih. Bil infaqi kelawan paring nafkah wong sugih diperintah untuk beri nafkah kepada fakir iki ora lali hajati. Kali hajat ora krono hajat Allah ilam wali marang banane won. Wa marang perintah sapa Allah algoni wong sugih ing kelan paring nafkah kali hajat ora krono hajat Allah ilam wali marang banane won. Belia buah balik terapun muji sapa Allah algoni wong sugih diuji bil fakir kamu fakir fina ing perkara. Purido lahu minal infaq. Purido kang fina ing perkara purido kang kira-kira ana pemalau manfaat kudu fakir nyali bagi ini paling apa kok. La itirada ora nentang kumaju akadin keti wong siji. La itirada ora nentang kumaju akadin keti wong siji di masyiati lain dalam kersane Allah. Wa hukmi lan ing dalam hukume Allah. Ya falku ing dalam makhluke Allah. In antum illa fi dhalalin mubin. Ora ana utai sira kabeh iku illa fi dhalalin kejaba iku coba ing dalam kesasar mungkin kang pertelo. Aku tegese ngucap sebal kufaru boro kafir. Ilmu marang mukmin sing perintah infak iku mau. Mukmin sing perintah infak anfiqu mimma razaqakumullah iku diomongi ngene dening wong kafir. Ma antum illa fi khata'in. Ayaku sing ngucap sebal kufar wong kafir marang mukmin ngucapi wong kafir ma antum ora ana uta sira kabeh mukminin iku illa fi khata'in kejaba. Itu coba yang dalam salah sisi baik yang dalam manut sira kabeh manut Muhammad dan Nabi Muhammad alaihi wasallam. Wa tarki malan ninggalan perkara nahnu kang utahe kita fihi ku ing dalam ma. Al asahu in antum illa fi dhalalin istik. Al asahu tekal asah iku in antum illa fi dhalalin mubin iku utawi dawuh in antum illa fi dhalalin mubin iku khitabun iku khitab min tarafillah saking arah-arah Allah lil kufari marang pira-pira kafir. Dadi ngene, dadi mau
in antum illa fi dhalal mubin. Ini ditafsiri wong kafir berkata kepada orang-orang mukmin, berkata ma antum illa fi khotoin fi tibai Muhammad atau gimana nabi, berarti itu khitobe kufar kepada mukminin. Itu yang pertama. Tapi menurut Al-Asah orang dawu in antum illa fi dhalal mubin ini adalah khitobe Allah kepada kufar. Jadi orang utai sira kabeh kufar iku illa fi dhalalim mubin. Itu yang asal. Al asal utai kal asal iku in antum iku utai lafal in antum illa fi dhalalim mubin. Iku khitabun khitab min tarafil asai arare Allah taala khitab lil kufari marang boro-boro kafir. Lan kok sine kelakuan iku ya kulo dawa sapa Allah taala. Allah taala dawa ayyuhal kufaru eling boro-boro kafir. Tidak antum orang ana utai sira kabeh iku illa fi dhalalin iku coba ing dalem kesasar mubin kamertela bin kese kamertela. Wa taquluna lan ngucap sira kabeh kalaman ing kalam. Hatta la tutu sing ora paring sira kabeh asodaqah ing sedekah bil masakini marang pira-pira miskin. Wa ta'tuna lan nekani sira kabeh al-hujjata ing hujjah. Ama alim tu apa ora ngerti sira kabeh he kufar. Ama alim tu apa ora ngerti sira kabeh anama istene perkara. Ya telubuna kang padha nuprih utawa njaluk sapa masakin mingkum saing sira kabeh dhewe ing dalem cara zahire apa ora ngerti bahwa perkara sing diminta dening masakin dari kamu ing dalem zahire iku lae saiki ora ana apa ma ya telubuna iku telah nuprih minta utawa nuprih fil hakati mingkum saing sira kabeh ora minta kepada kamu ya telubuna balik nuprih siapa masakin ini saya isun hakotin minta kepada saya. Jadi apa kau orang ngerti bahwa apa yang diminta oleh masakin dari kamu indam diri itu tidaklah minta secara hakiki kepada kamu, tapi mereka yang minta kepada saya. Di anal malah kalau seni bondo ala tikang karena kang ono pola dinal ono iku fiaidikum iku dalam biro tangan sira kabeh mergo bondo sing kamu cekel iku wa ya mal alladikana iku mal iku bondo itu. Ya anal malakau sini bono ala tikang kana kana pola timal iku fi aidikum iku dalam pira-pira tangan sira kabeh wa silati mal iku mali bono ingsun wa antum utai sira kabeh ku abidun iku pira-pira kawula wal abdu utai kawula wa malam perkara yang mliku kamili sapa abet wal abdu utai kawula wa malam perkara yang mliku kamili sapa abadu ema kawula dan apa yang dimiliki dening kawula iku limaulahu iku kedue bendarane abet. Salamah kau itu semasa yang ngucap sopal mukmin pira-pira mukmin ngucap lil kufari marang pira-pira wong kafir. La tu'minuna billah wa la tu'tuna sadaqal fuqara. Wal masakin fa yasiru halukum. La tu'minuna ora gelem iman sira kabeh. Salamah kau semasa yang ngucap sopal mukmin lil kufari marang pira-pira wong kafir ngucap piye? La tu'minuna ora gelem iman sira kabeh wong kafir kowe kon iman ra gelem. Atau minna ora iman sira kabeh bilaikan Allah wala tu'tuna ora paring sira kabeh as-sadaqah ing sedekah ora iman pira-pira fakir wal masakin lan marang pira-pira miskin. Terus piye tinggal musuh ben dina kiamat. Pakai fa mongko iku hale koyo apa ya siru dadi apa halukum tingkah sira kabeh. Pakai fa mongko iku hale koyo apa ya siru dadi apa halukum tingkah sira kabeh yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Sabi ayi jawabin mongko kelawan dene jawaban. Takhlusuna selamat sira kabeh min umur akhirat sing pira-pira perkarane akhirat wal azab lan sing siksa. Ketika mukmin berkata ngono kepada kufar, faqalu faqala mongko ngucap sapa kufar di jawabil mukminina ing dalam jawab marang pira-pira mukmin. Ucap piye? Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Wa yaquluna ngucap sapa kufar, ngucape mata itu yang dalam kapan hadal waktu tadi janji dina kiamat janji siksa kapan toh kata kufar wa yaqulan padha ngucap kufar mata itu yang dalam kapan hadal waktu tadi janji ing kutung lamun ana sira kabeh sadikina biro-biro kang bener kabeh bener aifi mata tegese dalam perkara kultum kang ngucap sira kabeh kene makultum min umul akhirat biro-biro perkara akhirat wal azab lan siksa. Maka Allah mengkodau sapa Allah Ta'ala kusaya Ta'ala mujiban sehingga Allah kali jawabi lagu marang kufar
Allah jawab kepada kufar min tarafil mukmin sange arai mukminin. Atas nama mukminin min tarafil mukmin sange arai pira-pira mukmin. Piye Allah mengapa jawab kufar jawab atas nama mukminin. Ma yang duruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Ma yang duruna orang ngenteni. Orang ngenteni sapa kufar. Illa sayhatan wahidatan kejaba sayhah kanjerit wahidatan kang sepisan. Ta'khudhu kang alap apa sayhah wahidahum ing kufar wa hum kalau te kufar. Iku yakhsimun iku padha para padu sapa kufar. Jadi mereka tidak ngenteni kecuali terjadi satu kali yang semenimpa mereka pada waktu mereka padha para padu. Ola ta sabab napa wallahu ma'al muradu ten kanthi arep menawa syarati saking panjerit. Iku ana fatul ula iku penyebul kang pertama. Penyebul serobat itu. Ana fatul ula iku penyebul kang pertama. Ayat kasimo tegese padha para padu sapa kufar. Dia mulai dunia dalam pira-pira perkara dunia. Bayane perkara dunia minal bayi dodol wasiran tuku, mereka sedang sibuk dodol di tuku. Mereka kalau guneman sama kufar di aswafi dalam pira-pira pasar, wal majalis dalam pira-pira majelis. Pak guneman sibuk guneman yang pasar majelis ujug-ujug ket menawai mati kabeh. Ket mati kabeh. Para amata sabuk Hamzah Imam Hamzah bisukuni kha'i lan sukuni kha. Wa tafsiri lan maca enteng sok ya simun. Manane nek diwaca ya simun ayat libu tegese nglindhe badung sapa sengai kufar. Sadene sing kang ana bil kusumati kelawan para pati. Wa qara'al mata sabal akharuna ulama kang ana bitasisati kata sisat ya khusimun. Manane ayah kasimun tegese para batu sapa kufar. Wala waru yaran diriwayatna apa ana Nabi sunni kanjeng Nabi Muhammad alaihi wasallam ikola dawuh sapa kanjeng Nabi. La takumanna yakti bakal jumeneng temen apa asatu dina kiamat. Waqat nasyara kale gelar rajulani sapa lanang loro gelar sapa ma ing dodote rajulani. Ya tabayaani engkang dodol tinuku sapa rajulani ing sapa umah. Kalawat uyani mongko orang lempit sapa rajulani ing saub. Saya mutuna balik mati. Ya, saya mutuna nggih. Balik mati sapa nas fujatan kelawan mendadak. Jadi sungguh dina kiamat datang. Pada waktu itu ana wong loro sedang asik-asiknya jual beli. Gelar pakaiane urung sampai pakaian itu dilempit, dikukuti, dasarannya orang dikukuti langsung tet mati kabeh manusia. Jadi mendadak. Walau tak kumana yakti jumeneng temen apa satu dino kiamat. Warajul kalau udah lanang kotrofai teman-teman ngangkat sapa rajul. Uklatahu ing panganane rajul ilahi temeka cangkeme rajul. Walau ya tamu mengko mangan sapa rajul ing uklatahu. Dino kiamat datang, ada orang yang sedang makan, ngangkat panganan sing cangkem orang kasih ditamang, terus dino kiamat mati kabeh. Wala takumanna yati bakal jumeneng teman apa satu kiamat. Para julu kalau dewa lanang kuyaski ngombeni sapa rajul masih atau ing kewane rajul wala yarfa'ulan orang angkat sapa rajul kodama ing delaman lurun rajul. Ana sing tembak ngombene kewane urung sampai ngangkat jelamane mulai wis kiamat. Wala takumanna yati jumeneng teman apa satu kiamat. Para julu kalau dewa lanang yarfa itu ngangkat sapa rajul al-mizana ing timbangan walau kadang orang ngedukno utawa ngasarna sapa rajul ing mizan ana sing tebak ngangkat timbangan orang didukno nang wis dat kiamat dadi sangat mendadak wala yastati'una tawsiyatan wala ila alim yarji'un wala yastati'una mengko ora padha kuwasa sapa kufar tawsiyatan ing wasiat. Jadi mereka itu sayhatan wahidatan mesti sebut trompet kalau yastati una mongko ora padha kuwasa sapa kufar
Wasiatan ing wasiat ayo layak biru tegese ora kuwasa sapa kufar alisa ing hasil wasiat wala ila alihim lan ora marang aline kufar yarjiuna bali sapa kufar ya ora iso mulih ning ahli ini mati ning jalan wala ila alihim lan ora marang aline kufar yarjiuna bali sapa kufar ayang kalibuna tegese bali sapa kufar ya ning ngersana sapa Allah ida qomat nalikane jumeneng al kiamat wa kiamat layak biru namung ora kuwasa sapa kufar ala syai'in ngatasi siji minal isya'i sang wasiat warufilan bali wala yamlikunan orang miliki sapa kufar syai'an ing siji wa nufi'a fis suri fa idahum minal ajsadi ila rabbihim yansilun wa nufi'a lan disebut fis suri apa trompet fa idahum mongko dumadaan utai amwat lebo sing mati minal asdati sanging pira-pira kuburan wa yautanu fi khafisuri ana fatul akhirat itu penyebul kang akhir wa yautana fatul akhirat itu nafatul basi itu penyebul krana tangi sang kubur wa yautana fatul akhirat itu nafatul basi itu penyebul krana tangi sang kubur wa bainana fatul ini lan kita antara penyebul loro penyebul pertama mati kabeh penyebul kedua tangi sang kubur kabeh Abena nafati antarane penyebul loro arbauna uta 40 sanatan apane taun jarak 40 tahun. Di riwayatnya ing dalam siji riwayat. Wala ala jatuh telafal ajaz faidahum minal ajdazi. Iku jamu jazasin jamu lafal jazasin wa ya uta ajaz al kuburi kuburan. Wa nufuha fi suri nanti sepuluh apa itu trompet faidahum ketumatan hum mukai al mauta pura-pura sing mati. Minal ajaz sing pura-pura kuburan. Ila rabbi marang pengirane al-mauta iku yang siluna padha metu sapa al-mauta mereka terus metu saka kuburan menghadap marang pengiran ayah rujuna tegese metu sapa al-mauta minal kuburi sing pira-pira kuburan afian kali pira-pira kan urip wis wakilan diucapno ilwaladi marang anak apa sing diucapno nasru fulane dadian sirun ngono bahasa varian sirun nasal apa nasal wakilan diucapno ilwaladi marang anak apa sing diucapno nasru fulane keturunane fulan di alat-alat iki anak fulan berarti nasru fulan manane piye nasru fulan keturunane fulan ay kharaja tegese metu sapa walad min sulbi sing kasih fulan dadi asline metu ide wa tulifalan digilafi fakta lafalan ikhtilaf lan ikhtilaf sapa mufassirun ulama ahli tafsir di adati nafis suri dalam wilangane nyebul trompet di adati nafis suri dalam wilangane nyebul trompet kala dawuh sahabat setengah mufassirun setengah ulama tafsir dawuh yumfahu den sebul apa sur marratin kelawan pirang-pirang ambalan dadi bolak-balik sur disebul iki ora cuma ping loro tok yumfahu di sebul apa sur marratin pirang-pirang ambalan apa rupane nakotal fazai rupane nyebul krono kaget jadi disebul terus uang foto kaget nah kalau foto kaget wana foto saiki lan nyebul krono mati nyebul terus uang atau makhluk foto mati kaget wana kotal kiami lan nyebul krono tangi sangko mati atau tangi sangko kubur jadi telu obat disebul kata saja. Ya kala kaya batin setengah mufassirun yumpaku di 10 qasur paratane kelawan ping loro. Ping loro tok, ora ping telu. Nufiqa di 10 qasur lisaki krana mati. Ana nufiqa lan di 10 qasur iki krana tangi. Tangi sangka mati. Dalilum utai dalile mengkono-mengkono. Sadurung yumpaku maraten iku hadis sahabat Abdullah anhu kala dawuhane Nabi alaihi wasallam ma utai perkara bena nafkata ini kain antane penyebul loro iku arta ora 40 jarak antara penyebul pertama dan kedua sakala mengko dawuh sapa surah hadis pira-pira sing nyarai hadis mabena nafkata arbauna dawe bilang ulang ora dikinauri apa arbauna 40 ya manapane dinane sanatan utawa taune 40 dino 40 tahun mbah wallahu alam.
itu tadi ma baina ini arbaun yang dalilnya ulama yang mengatakan sur disebul ping loro tok. Padahal man mangkote dalil ulama kalakan dawuh sapa man asuru re trompet iku kanggo disebul apa sur. Disebul kalakan malaten kelawan telu pira-pira ambalan utawi dalile ingkalu dawuh Allah taala wa yauma yunfakhu fis-suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ard. Lan ing dalam dina disebul fis-suri apa ing dalam trompet. Fa fazi'a mongko kaget sapa man wong fis samawati ka ing dalam langit amanan wong fil ard ka ing dalam bumi al ayam atau sura ikhlas sempurna. Wanu walam disebul maneh apa fisuri apa trompet. Paso iku mongko mati sama manuk wong bisa mati kain dalam ulang ke malam menan wong berarti kain dalam bunyi itu manuk gar-gar disebul fi apa sur ukhra kelawan penyebul kang meneh diping telu. Manuk gar-gar disebul fi apa sur ukhra kelawan penyebul kang meneh fa idza mongko tumataan utawi man fis samawat wa man fil ardi dia menunggu biro-biro kang ngadeg yang dulu nakale ningali sapa mampus samawati mampil ardi dalene sur disebul pengkel amal kalau awalu anak budaya kaul kang pertama kau mengatakan sur disebul ping loro tok amal kalau awalu anak budaya kaul kang pertama itu fasohu maka itu luwes apa kalau asal adalah kaul yang pertama yaitu kaul mengatakan sur disebul ping loro di anak kotas saiki wal fazai lan krana sune nyebul krana mati lan nyebul krana kaget iku wahidatun siji ama itu kaget langsung mati nyebul kaget langsung mati wahidatun siji wala wajadiluhum utai dalile kaul awal utai dalil kaul awal hadis Abi Sa'id ini hadis Abu Sa'id al-Khudri anhu utai dalil ashabul kaul awal ulama sing duweni kaul awal iki hadis Abi Sa'id hadis Imam Sa'id sahabat Abi Sa'id anhu anal sunabi kanjeng Nabi kala dawuh kanjeng Nabi alaihi wasallam kanjeng Nabi dawuh kaya kali koyo apa anamu enak-enakan ingsun wasai bisuri kali utai malaikat kang anduweni trompet. Wajil takomatem ikut teman-teman ngemut sapa saya besur asura ing trompet. Wadian kali nyaleno sam'au ing pengrungune saya besur. Wahanalan merkungkungno sapa saya besur jabatan batuke saya besur. Yang tadiru kali ngenteni sapa saya besur. Mata ing dalam kapan yuk maru diperintah sapa saya besur. Diperintah dinafi kelawan nyebul trompet. Bagaimana saya enak-enakan? Mongko malaikat sing tukang nyebul trompet iki wis ngemut trompete. Nyalahno pengrungune merkono batuke menunggu perintah. Kapan dia harus nyebul? Untuk perintah untuk nyebul. Pakalu mongko matur sapa sahabat ya Rasulullah sing nyibati panjenengan. Lana marang kita asura ing trompet. Trompet itu siji kok bentuke modele sing apik sekali. Pakola mengatakan Nabi alaihi wasallam iya nufiqo narikani disebul disuri apa trompet tazal jalat mengubah al ardu apa bumi maka bumi jadi ubah goyang lindu gede menhaibati saking wedi marang sur watakulan ono apa ardu kali ini kaya dene kapuk al mamfusi kang disebul kaya kapuk sing disebul padang melebat watasila melaku apa ardu kal hawa kaya awang-awang watawilalan umum al-biharu apa pira-pira segara umum watakulan ana apa bihar biakron wahidan iku segara kang watakulan ana apa bihar iku biakron wahidan segara kang dadi siji segara pirang-pirang wabada dari kalan ing dalam sabadane takunu biakron wahidan takunu ana apa ardu ma'an itu banyak jamian sekabian bumi jadi ketutupan banyak kafe karena saya daratan takunu wabadan sadani takunu bahran wahidan takunu ono ardi iku ma'an banyak jamian sekabian wa ma'ul bikari utai banyune pira-pira segara iku yang fudu iku nerus
apa maul bihar banyune pira-pira segara yang kudu terus apa maul bihar dalam arti marang bumi. Jadi banyak segara terus marang bumi dadi tsunami to. Tsunami besar. Kata alam ya sing ora tetep ala wajil arti ngasih nuri bumi mau napa ben. Wa mal jari utai bayi ini segara yang butuhkan terus sama mal jari arti marfu jadi ambles ya. Mau barang bumi jadi pupuk banyu kabeh gak ana sing daratan terus ambles banyu. Wa mal jari utai bayi ini pira-pira segara. Wa mal jari utai bayi ini pira segara yang butuhkan terus apa mal jari arti marang bumi. Jadi ambles. Ambles ning bumi kata alam ya sing ora tetep ala wajil arti ngasih nduri bumi. Apa sing ora tetep mau napa bae. Sat kabeh. Ana banyu. Wala imraatun murdiatun lan ora tetep sapa wadon murdiatun kanyusoni illa zala kejaba bingsir apa wala dua anake imro'ah anya dia saing tangane imro'ah lan ora tetep wong wedok sing sedang nyusoni anake kecuali anake ceblok saka tangan kari banget mek KTT anake ceblok nyusoni anake ceblok illa zala kejaba bingsir apa wala dua anake imro'ah anya dia saing tangane imro'ah wa amra'atun lan ora tetep sapa wong wadon hamilun kang mbobot illa wadu'at kejawa babarna sapa imro'ah hamla ing bobotane imro'ah ora tetep wong wedok sing hamil kecuali langsung lahirno anak illa wadu'at kejawa lahirno sapa imro'ah hamla ing bobotane imro'ah mergo apa wong wedok nyusani anak ceblok wong wedok hamil langsung lahirno bobotane min khaufi dzalika yaumi sanging min khaufi dzalika yaumi sanging Wana sute manusia takuni kono sepen nasiku sukaro pira-pira kamenten manusia padha menten sukaro pira-pira kamenten min haibati saking wedi zalikal yaum saking wibawane utawa wedi marang zalikal yaum utawa wibawane zalikal yaum wal asfalu lan utai pira-pira bocah cilik iku takuni kono apa sapa asfal kusiban pira-pira kang metu wani cilik-cilik langsung metu wani rambute iku putih kabeh siban iki pira-pira kang metu uwane wa kullu makhluqin utis kabeh makhluk halikun iku rusak kabeh makhluk Allah rusak kabeh illa kamalatal asy kejaba pira-pira malaikat kang mikul aras kejaba pira-pira malaikat kang mikul aras iki masih hidup wa Jibril malaikat Jibril ya masih hidup wa Mikail malaikat Mikail wa Israfil malaikat Israfil wa Israil malaikat Israil juga masih hidup inahu maqsuna kamalatul arsy Jibril Mikail ila akhirih lah yang mutuna iku ora mati sawa hamalatul asy Jibril ila akhiri. Setelah ngono mah ya'mur kari-kari perintah sapa Allah Subhanahu wa taala Azrail ila malaikat Azrail ayat bidain to jabut sapa Azrail arwaha haula ing pira-pira nyawane hamalatul arsy Jibril ila akhiri. Arwaha haula ing pira-pira nyawane hamalatul arsy Jibril ila akhiri. Allah perintah Azrail to jabut nyawane malaikat-malaikat yang masih hidup itu. Wayak itu mau kejabut sapa Israel arwahan pura-pura nyawane kamatul arsy diberikan itu terus malaikat Israel dicabut dening Allah nyawane wa fi riwayatin dalam riwayat siji ya jiu teko wal khitabu wa khitab minallahi sing Allah taala siji riwayat terus datanglah dawuh khitab dari Allah piye khitabe wal yamut kamatul arsy mongko becik mati sapa pira-pira malaikat kang mikul aras, ayo malaikat mikul aras mati. Wal yamut mongko becik mati sapa kamar asy pira-pira malaikat kang mikul aras. Karena didhawuhi ngono, kaya mutuna mongko mati sapa kamar asy izin lakukan izin Allah taala. Terus aras sing mikul sapa? Mesti malaikat sing mikul mati. Kaya mongko tetep apa aras mualakan kali digantungno bilawain dalam awang-awang. Sing awang, aras ngawang. Digantungno dalam awang-awang. Sumaya cari-cari teko apal kitab ila Jibril ila malaikat Jibril wa Mikail malaikat Mikail wa Israfil malaikat Israfil wa Israil malaikat Israil of kitab datang dari Allah iya kitabe mutu mati sira kabeh Jibril Mikail Israfil Israil ayo mati kabeh kaya mutu namung kepodo mati sapa Jibril Mikail ila akhir oleh mati biidin lakukan izin Allah taala ya fama bagian mengkora tetap alal dingase dhuwure bumi wasamawati lan pira langit sapa sing ora tetep ahad wong suci Allah subhanahu wa taala karek Allah taala tok sing masih hidup
selamanya cuma Allah. Ora ana wong sing ning bumi langit sing hidup mati kabeh. Allah Ta'ala tok sang hidup. Kama qala qala jauh sapa Allah Ta'ala kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kullu man utas kabene wong 'alaiha kang ing atase ardu panen iku rusak. Kullu man utas kabene wong 'alaiha kang atase ardu iku panen rusak wa yabqa tetep wajhu rabbika berarti pangeran sira dzul jalali kang duwe mulya wal ikram lan jasa kang duwe agung wal ikram lan mulya. Orang kafir wis mati sing hidup cuma Allah sumaya kul kargari dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala salah tamaraten kelan telu pira-pira ambalan kelan telu pira-pira ambalan iya dari Allah limanil mulkul yaum ayo raja kerajaan saiki wae sapa liman ikuti sapa al mulku te kerajaan al yauma ing dalem dina saiki liman ikuti sapa al mulku te kerajaan liman ikuti sapa al mulku te kerajaan al yauma ing dalem dina saiki Allah Taala dawuh ping 3 limanil mulkul yaum sampai ping 3 para ujibu mengko ora jawabi ing Allah ahadun sapa wong suci ana sing jawabi soal padhe mati kabeh saliyane Allah kaya kula mengko dawuh sapa Allah Taala mujiban kali jawabi dinasi marang zate Allah terus Allah Ta'ala dawuh sebagai jawabi marang dadi dhewe dawuh Allah lillahil wahidil qahhar lillahi kagungane Allah al-wahid zat kang siji al-qahhar kang sesa sumaya keluar kali dawuh sapa Allah Ta'ala ana malikul muluk ana uta ingsun iku malikul muluk rajane pira-pira raja aina al-muluk aina itu dalam di al-muluk uta pira-pira raja wa aina jabbarun lan iku ing dalem di al-jabbarun uta pira-pira sing mesisa wal mutakabbirun turba sing gumedhe wa inna alladzina yaquluna rizqi wa ya'buduna ghairi wa inna lan iku ing dalem di alladzina uta wong akeh yaquluna kamangan sapa ladina rizqi ingsun wa ya'buduna nyembah sapa ladina ghairi ing saliyane ingsun di wong-wong sing padha mangan rezekiku tapi nyembah marang saliyane aku orang Allah jauh ngono fatap ko moko tetep adunya apa dunya kholiyatan kali kosong sepi moko tetep apa dunya kholiyatan kali sepi ono duduke oleh kholiyah mikdaro arba'ina dalam kira-kira 40 apa nih sanatan tahun sampai 40 tahun kurang luwih dan barang itu ya latihan sumber latihan SPB latihan jadi digawe iktibar kan PSBB udah pakai lockdown SD ora kawan apa maneh sumber wala nik amu darah ing dalam kira-kira 88 sanatan tahun ini summa innallaha Allah ta'ala idza arata kenalikane ngersakno sapa Allah Sumain Allah karkari sunnah Allah idza arata kenalikan ngersane sapa Allah ayu kiya ing uripna sapa Allah al khalqa makhluk khalaqa mung gawe sapa Allah dahron ing segoro tahtal arsy ing dalem ngisor aras. Yen Allah bersama karo makhluk Allah gawe segoro ning ngisor aras. Mau kang utai banyune dahron iku kamani rijal kaya manine pira-pira lanang. Kental ngono kok. Banyune segoro kaya manine pira-pira lanang. Wa ismu zalikal bari udah asmanin kumur segoro iku dahul hayat iku segoro urip walau yang tirulan mudani zalikal baru apa muka-muka segoro alat dunia ngasih dunia arba'ina dalam masa 40 yang mana panijinani segoro sing ini saya as tahu tadi ngetono udan di dunia sampai 40 dino arba'ina dalam masa 40 yang mana panijinani wabada zalikal adalah sahabat ada yubdiru zalikal bahru alat dunia arba'ina yaman tambutu tukul obo atsa duman piro-piro jasate wong fil ardi kang ing dalam bumi terus paling tukul awak-awake wong jasate wong sing ing jero bumi padha tukul kana batil bakila kaya dene tukule janganan kana batil bakila kaya dene tukule janganan ing dalam musim labu dalam musim labu. Sakola mengko dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu a'dha'il makhluk utais kabehane pira-pira anggotane makhluk
takun iku ana apa kulo awil makhluk romiman ajur kabeh anggotane makhluk ajur ila salasa izamen kejaba telu pira-pira balung sing ora ajur iki telu balung kata butuh maka tukul apa satu pira-pira jasad ala tilkal izamen ngasim kono pira-pira balung sehingga namat maka narikane namat ya mundak-mundak apa satu pira-pira jasad didinakan izine Allah yuki mongko muridna sapa Allah Gusti taala qabla kulli makhlukin namat beda namat yukillah qabla kulli makhluk Israfil iya beda namat ramatat wow apa jasad Faidah namat mengkunalikane mudah-mudah apa sepira-pira jasad ditinilah kelan ditini Allah yuki mongko nguripna matat jasad mati kabeh Faidah namat mengkunalikane mudah-mudah apa sepira-pira jasad ditinilah kelan ditini Allah Ta'ala yuki mongko nguripna sapa Allah Ta'ala qabla kulli makhlukin sedurunge saben-saben makhluk Allah nguripna Israfil lan malaikat Israfil sumaya muru kari-kari perintah ya jadi mau ananu bidani sik dan terus pating tukul jasate wong sing ning bumi kok tukul terus mudak gede ngono ya amat kaya amat mengko nalikane mudak gede tukul terus mudak gede kaya amat mengko nalikane mudak adalah satu jasad ditindakan izin Allah Ta'ala yuki mongko muridna sapa Allah Ta'ala qabla kul makhluk dan makhluk Allah muridna Israfil malaikat Israfil sumaya murkar-kari perintah Israfil sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ayang poin nyebul sapa Israfil disuri ing dalam trompet nafqatal basi kelawan penyebul krana tangi sapa kubur saya pun malah nyebul sapa Israfil disuri ing dalam trompet saya kulo mongko ngendika indah zalika ayatul itu menakhirah umur hisab saya punya ya wailana saya pun mau nyebut sapa Israfil suri dalam trompet saya pun mau tahu sapa Allah indah zalika nalikane mengkono yang fuhu bisur Allah tahu ya ayatul idam ya ayatul idam ila pira-pira balung anak waktu kang wis rusak wal julu dalam pira-pira kulit al kulit kang ya rusak umum ngadeg sira kabeh disabi krana hisab Yarfauna mongko padha ngangkat sapa khalqu makhluk atau makhluk mongko ngangkat sapa makhluk urusan